Omahe sing ndi iki? Iki apa? Apa belah kono ya? Omahe ya? Sik. Ayo bos. Apa sih bos? Oh ya, tak. Bos, Kan bun. arep takon, Bos. Omahe Bu Prastina ndi ya, Bos? Pasti nemu ya. Oh, sebelah iki ya. Lagi bos. Iya. Oke. Oke, suwun ya, Bos. Oke, sama-sama. Untuk bos. Ora eneng nah iki wong iki. Wow, nggih. Pokoke nang jero biasane. Heeh. Oh, nggih bos. Iki gelem bayar apa ora iki? Ora gelem bayar. Kita ya bos. Heeh. Bun. Monggo mas, Bun. monggo mas, cepet mas. Iki piye iki, Bu? Anune iki. Utang iki. Oh sampe nagih utang. Iya, kene data-datane iki wis soalnya wis Satu tempo ya. jatuh tempo iki wis tahun iki. Arep dibayar apa ora? Arep tak bayar mas, tapi aku masih urung enek duit. Kakek wingi urung enek duit piye Bu sampean iku? Bisa tak usahake mas. Kita usahakan terus lho wis setahun lho iki. Urung enek duit mas, aku ngundesek mas, wong nagih ki ya sopan to mas, aja karo ngadeg ngono, masa jagong ora eneng unggah-ungguh gue, jagong. Alah wis ora usah anu wis arep dibayar apa ora iki? Ngono ae. Bayar, mas, tapi aku urung nyekel duit, gak enak wong kata-kata wong utang ora bakal bayar, tetep bayar sampai kapanpun mas. Ya tapi kan datane iki wis setahun lho iki masalah iki. Iya mas, arep mbok mana anak pira apa-apa sementing sampean iki nagih aku tetep niat arep bayar mas, sampai kapanpun namanya hutang tetep ada Loh, hukumnya. lah kok malah sampean sing galak iki piye iki? Karena sampean nek nagih iki selalu kasar terus karo aku. Lah tiap rene lho rene wonge terus piye? Ngene mas, oke, jagong mas. Oke. Wong nagih utang kok ora jagong ya ora bakal tak nehi. Ya wis tak lungguh nek arep wae. Jajal. Piye? Saiki ngene ya mas ya, wong nagih utang ki. Assalamualaikum, tawarai ya. Sampeyan Ya, wong Jawa kok ora ngerti Jawane lho. Iki sapa nih? iki anak buahku. Oh anak buah. Iya, dadi mosok aku nagih utang sampai aku turun dhewe lho. Wis ngerti mas, aku ki yo duwe utang. Aku ki utang ora karo sampeyan tok mas. Lah iya masalah iki wis setahun. Iki anak buahku iki ora ngatasi. Dadi kan tetep panggah aku sing turun lapangan iki. Iya, aku wis maksud mas. Aku niat arek bayar. Ah, Aku wis mudeng ngomongane sampeyan. Tapi nek neken koyo ngene aku terus gemeter. Aku terus bingung, sesuk-sesuk aku arek kerja juga nggak nyaman mas. Kayak aku kenyamanan pikiran mas. Ojo carane gertak-gertak mas. Aku ki wong cilik gertak paling wedi mas. wis saiki kowe renggo belah kene. Ini Bu. Ora ngatasi aku. Sampean tak kayak kenyamanan. Sampean tak Lungguh kene, lungguh wong Jawa. Wes, wong Jawa kudu nganggo Ah, lu ngono. Aku paling ora cocok wong nagih jebret-jebret kok ngono. Dang, cepat. Cuman saya kayak perjanjian wae Bu. Sampean sanggup bayarnya kapan? Tanggal piro? Gak iso nentoke mas, wong nek wong usaha kuwi kan nunggu enek hasil to ora bayar utang. Lah nek aku kan perjanjian. Lah nek ora enek jaminane apa terus aku terus diapane nek sampe ambok brogol. Wes, saya ngene Bu. Jaminane montore sampean tak bawa. Ora dadi wong kaya yoling kredit karo ambok. Ya wis ora aku ora peduli. Lah nek aku sampe got karo tukang kredit gelem. Ya ora apa-apa. Yang penting montore sampean tak bawa. Ora iso mas. Loh. Saiki ngene mas. Saiki utangnya sampean Bu. Utangnya sampean wis manak ket setahun iki sampai saiki detik iki. Iku wis enek 15 juta. Ora enek kata-kata memaksa ya wong nagih utang ya. Iya, Wong memaksa bener. boleh, tapi Iya. nggak boleh menekan. Namanya orang utang tetap kewajiban bayar mas. Nggak mungkin nggak akan tak bayar mas. Ya jujur baik ya mas ya. Ada kewajiban bayar. Heeh. Sampean sanggup bayar kapan? Ya Wes, sing saiki soalnya ini. nyicil, soalnya Yo, nyicil. yo, sampean saiki sanggup bayar kapan? Wes. Nek nggak salah sesuk dino Minggu, tapi Oke. nggak kabeh. Yo, ora Sing apa-apa. jenenge wong usaha kuwi kan nek saiki tunggale dipangan. Hmm. Tunggale tak membayar utang nek langsung ditekan sekian maaf. Iya, enggak apa-apa. Tetep sampai kapanpun tetep tak lunas nih. Enggak apa-apa. Bu. Sampean cicil ora apa-apa. Cuman sampean sanggup bayar kapan? Sesuk Minggu tak cicil. Oke, besok minggu lek sampean nurung enek.
Saiki dhewe persen. Utangku piro saiki tak? Nah, sik. Aku sing buka. Sampean ngerasa diutang karo aku ki piro? Jajal aku pengen ngerti. 1,5 juta. Isone nyicil sok minggu 10.000, Mas. 1,5 juta. Iya. Jajal delok datane. Nek ora berarti nek sing korupsi antara sampean kuwi. 1,5 juta setahun lho, Bos. Lah iki ngene 3 juta iki. Berarti manake separo, Mas. Setahun. Enggak sampean Ngake kok aja gede-gede lho, Mas. Kok sampai 3 juta lho, Mas. Ya mbok 500 ya wajar wae to, Mas. Iki bang apa sih iki? Apa koperasi apa kok sampe sakmono gedene? koperasi, Bu. Waduh, iki nek sing selip iki, enggak beres iki. Sampean pinjaman pertama pinten, Bu? Pertama pinjaman iki 900, bayarnya 1.200.000 ki wajar, Mas. Gimana Ah, umumnya, Mas? Terus Nah, dan nek aku tompone 900, kok kuwi tekan 3 juta. lagi kok iso 3 juta iki. Duh, sing anu pertama kan juga aku. Piran sih tak bayar-bayarno kuwi golek notane nang kono. Aku wis pernah bayar juga. Golek ini Karyawan ora. sing wingi sing mbok pecat, Bos. Wah. Berarti sampean ngerasa diutangi piro mau? 1 juta? 1 juta. Aku tompone 900, utangnya 1 juta. Yo, Ah. tapi bayarnya nganti 1.200.000 iki sampai lunas. Iku sejenis koperasi dimanapun ya seperti itu. Kok malah Sampai 3 juta. lah saiki arep dibayar apa ora? Tetep tak Ngono. bayar, Mas. Minggu sesuk kan aku ngomong bolak-balik. Aku bayar mengko 10.000 seminggu neh. Ya Iya. 10.000. Ini ger gitu bensin tok lho, Bu. Masalah itu aku nggak mau tahu. Masalah gue bensin, gue apa nggak mau tahu, Mas. Saya kira arek balik orang sampean. Aku wis pusing iki. Aku wis pusing. Seminggu saya tak bayar 10.000. Tak ora? Balik ora kowe? Piye? Balik ora? 10.000 saya aku nyicil. Ya wis, Sebulan meneh tak bayar 15.000. tepati janjimu, Bu. Heeh. Ora mbok tepati motor tak gowo. Oke. Wah, Gue sampe 10.000 seminggu. Kecil. Makanya kok. pusing aku rasanya kowe. Kilo 1,5 juta rawat bayar piye? Iso bayar nyicil 10 tahun. Kecil bayar kabeh Bu ra nyicil. Edan. Utang mah gala iki piye karepe?